jajem enggal-enggal kontur yang metarap ya. Monggo, monggo Kang Mas Dulang. Gletak iki ngene apa ngono? Iki ndodok. Lungo, gletak. Oh, ta. Senggelek Bali maneh. Kenting kondori. Kone-kone. Lagi mau kau isali kepenak men, baru gumbia-gumbia. Cao kleta. Atau jodong kleta tau. Kau sing kleta, aku sing nembang. Lagi mau kleta kan kok? Lah iya.
manut suaraku lho ya. Sing kepiye? Ayo manut pokoke. Jenggelek. Ora usah nganggo diringi lho ya. Wis jenggelek urung iki, Mong. Wes. Wes jenggelek. Gosek ta. Heh. Jenggelek sangi jenenge. Oh. Jenggelek iki sirah tok. Jenggelek. Sing muni aku. Oh ngono. Letak. Lah yo wis. Jenggelek paling letak meneh. Aku ngemel tok. Lho, gendeng kok. Jenggelek bali meneh, ngono kuwi bali iki bali jenggelek. Oh ya. Jenggelek bali meneh. Caun jengking. Lho, gletak. Ya sak karepku sing nembang aku. Wingi ngono apa? Jadi kan jengking. Jengking ki ora ngono kuwi. Lah kepiye? Jengking ki ngene. Oh, ki jengking. No. Dang. Caun jengking. Wah. Jengking ning yo rasa dadak celok-celok. Lah jare kon jengking lah yo kepiye? Ha iya ning ora rasa dadak brut ngono. Oh jenggelek ra. Jenggelek bali maneh. Gendeng kondori yo. Manuk, manuk apa? Kok manuk apa? Hah? Besok tu. Wah, ben kepenak. Mula saiki sugih anak. Ora nek gathuk aneh. Yo lihat gathuk-gathuk ora anak-anak to to. Oh iya ya. Iki mumpung isih padha perang to. Mesake yo. Nah, engko nek perang kuwi pungkasane rak merdeka. Ana sing merdeka ana ya sing ming dadi begundale utawa dadi andane. Kuwi lek jenenge jek dijajah. Kaya Nuswantara, wis merdeka. Nah, kuwi ana ketembange. Ana lagone? Iya, dienggo pangeling-eling mesti diripta tembang. Apa meneh iki wulan Agustus iki negara Nusantara ka wis merdeka. Di ulang tahun kamardikan sing kaping 76. 76. Muga-muga kanthi mardikane sing wis ping umur 76 iki uga mardika uga wargane sing lagi nandang utawa kenana anane virus corona. Nah, wis kenana anane virus corona. Nah, wis kabeh rampung, sesuk iso ketoprakan namben bengi. Ya. Penontone saya akeh. Sik nek ben bengi moh aku. Eh? Ben bengi moh. Lah kok moh? Ya nek pas jame wae. Oh, larak ngono. Ayo ora apa-apa. Ayo. Disemangati. Semangati. Mars 45. Mars 45. Dados. Kalau nih tanggal itulah.
Apa? Lho nek perange ana tiarap ana merdeka. Jare wis merdeka kok sik kon tiarap. Lah iya sak durunge merdeka rak tiarap sik to. Senjata, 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 senjata. Iki nggon aku. Nggonku, nggon aku kuwi yo. Nggonmu ra nek pucuke ngene iki. Iki nggon aku kuwi iki mlalen kowe wis tuwek kowe. Ora, iki nggonku lho. Lho, lho, lho. Kudu iki nggonanku yo, iki nggon aku kuwi lagi iki bartak. Iki sura-sura wingi lagi bartak. Warangke beda iki nggon aku iki tombakku wis kok nggon aku kowe kok ngeyel nggon aku kok iki nggon aku wis iki nggon aku nggonku ya aku anak mencegah karepmu iki to iki sembrangan gue iki mbekku kosek-kosek iki uculono iki uculono barang ngandep kaya ngene kok dienggo dolanan. Nyabet weteng brodol wadukmu. Lah niku kagungan kula e. Iki wekku. Kono, saleh iki. Sing marah ribut aku itu perkarane. Lho, lah iki wek sapa? Nggonamu. Kok pucuke kosong? Oh, ngelalen kuwek. Ya aja sembranan kaya ngono kuwi to. Sik. Niki. Kanjeng Benawa ta niki ta? Lah iya kuda. Aku nggih kelangke. Aku Pangeran Benawa ngono mosok pangling to. Dengaren. Kok dengaren kepiye to? Dengaren telat. Biasanipun mriko, biasane enjing-enjing pun sowanipun mesti rawuh. Disiki saderengipun Kanjeng Panembahan wis ngeranto sawetawis kaya niku wis ngeranti yen ngono aku enggal sowano nggih monggo derenge padha wayahe nglumpuk iki lha nggih ayo derekno aku ayo iya ta ayo ora jarak kok yo. Rahayu Kang Mas. Dimas Benowo, dawuh timbalan Kang Mas Panembahan. Sawuse areng napasmu lan asat riwemu. Pun kakang ngomong nedya miterang. Duk rikala semana sira lumantar putramu Nini Banowati ngaturake nawala kunjuk pun kakang kang surasaning tulis
Un kakang kinan miranti prajurit mesanggrah oneng weru kene. Banjur karepmu kepriye, Dimas? Duh, kakang panemban Senopati. Sakderengipun nyun kuning samudra paksam ingkang kathah. Dene kula kumawonten sawetawis ngempil kamardikan panjenengan. Dalah Siwa juru mertani lan kakang Surontani. Ora dadi ngopo, Kanjeng Adipati. Nggih. Ketosipun anggen kula ngrawuhi Kang Mas Panembahan menika jumbuh kalian Kang Serat ingkang sampun kula kintun pemantar anak kula. Pamripun mesanggrah wonten weru mriki badhe kula suni pengadilan lan pangayoman. Niat kula sampun kenceng badhe ngebak pajang jer kula trep ingkang minangka waris dampar pajang Kang Mas. Wajur. Dawuh dalem. Kados pundi menika? Dimas Benowo kok nggadahi moga ingkang kados mekaten niku? Jeneng Adipati. Ayo wong tuwa kuwi ora iso apa-apa, isane iki ming kandhan, ngono ta. Nek mawiti dhuwit ya ora duwe wong tuwa niku. Ngeten. Dipenggale lho, dilelimbang, diunggahke, diudhunke sebab yen diglandang tarang saka pucuk ledhok ilining banyu. Lah iki ra ya waris kabeh to. Tapi Kanjeng Sultan Ngawantipura inggih Sultan Pangiri menika garwanipun ingkang Mbakyu, Kanjeng Ratu Pembayun. Yen nganti nang dalem neraya raka dalem Panembahan Senopati dumadi peperangan cilik loro gedhe mati dadi randha. Lah Mbakyu mula ya dadi randha. Kaping kalihipun menika sedaya putranipun Sultan Hadiwijaya menika ingkang pembarep penyen nggih putra Sultan Hadiwijaya pangiring nggih mantunipun Hadiwijaya dipenggalih lho nggih. Leres pangandikanipun wa juru mertani. Nanging sedaya angkah kula sampun kula petang kanthi permati satemah mateng pangoleng pangulir budi kula. Menapa malih kawimbuan? Kakang Sultan Ngawantipura anggenipun dak siya dateng para sesepuh Pajang ingkang rikala semanten saya nambahi wuwuhing kuncaraning negari Pajang kadosta Eyang Pramonco negari lan Eyang Wila Marta dereng sanes-sanesipun para sesepuh menika sami katundung minggat ngantos dinten kalenggan menika sami wonten Jipang ngayom dateng kula. Nganti semono panemban pisane pangiri. Lan satunggal malih ingkang boten saged kula endani. Prawuhipun Kanjeng Rama Adiwijaya wonten pasupenan. Lho. Piyambakipun paring dawuh Kang Mas Panemban kedah ngayomi kula kedah bedah pajang sinten ingkang trep nglenggahi dampar pajang mangkenipun Kang Mas Panemban. Wel. Ora nyono jebul nganti semono. Nggih, nganti sawarga Kanjeng Rama Sultan bisa manggih siadi. Nggih. Nadyan lumantar ing pasupenan. Cetawa wenten wonten pasupenan, Kang Mas. Yo. Yo, Yayi. Yen to pancen lekasmu kaya ngono, pun kakang mung nedya rumaja marang kersamu. Sanget agung panuwun kula, Kang Mas Panemban. Kakang Surontani. Nggih. Jauh dalem Sang Panembahan. Apa pancen wis miranti prajurit padha siaga anggone bakal ngebuk perang ing Pajang, Kakang? Kula sampun nyamangtakaken para prajurit jangkep wolung pemancat. Mbok menawi kabidalna mboten badhe nguciwani lumawan Pajang. Bagus. Yen to kaya mangkono, dina iki uga budhalna prajurit tumuju ning Pajang. Ngebuk perang Pajang ing sisih kidul, Kakang. Sendika mangestu akan dawuh. Terang terwaca dawuh panjenengan. Kepareng nyun pamit nyuwun tambahing pangestu Sang Panembahan. Prayitno kang ati-ati. Apa kepareng ingkang putra pun Surontani bading lumuruk wonten ing Pajang. Apa? Ya le, Surontani. Kowe iki Senopati Agung ing Metara. Ning wong Pajang kuwi akeh dulurmu. Yen iso dirembuk aja nganti perang, yen iso lho
Neng yen ngeyel yo mongso borong Surontan. Sing hati-hati. Kepareng yen pamit. Yo. Semanten ugi kula inggih nyuwun pangestu wajur mertani. Yo. Yo panembang sing ngati-ati. Pangestu ugi. Aku tak ning weru kene wae. Kowe yen ana apa-apa terdak bali ning Metara. Inggih. Monggo, monggo. Rahayu, rahayu. Durga mendak Kalasirna yo. Menang jroning pabaratan. Ora mamak mripatmu. Indranata. Nggih, Rotari. Kowe ngluruk ning pajang ki apa wis rumangsa rangkep nyawamu, serep ragamu, atos balungmu, kulit-kulitmu.
Ora perlu tak cethake. Kudune mripatmu kuwi bisa nyawang. Aku iki warangka dalem Padang Rekyono Patih ingkang minulya Indranata mripat-mripatke iki piye? Oh, dadi kowe iki patih to? Lho, patih. Loh, gini yo. Kowe minangka badan wakiling para kawula ora bisa ngemutake marang panguwasa ing Padang. Yo, pangiri. Lumute apa kok diemutke iki? Wis duwe kawicaksanan dhewe kok karepmu. Nanging panguwasa sing adigang, adiga, adiguna ora bisa ngayomi marang para kawulane. Lho, yen ngerti sambating para kawula, kalu padha nandhang serakat mergo kawicaksanan ratu ana ing Padang. Lho. Kawula ndi sing padha nandhang kasangsaran kuwi kawula ndi, eh? Kula bayen patih ora ngerti kahananing para kawula. Ajaba saka kuwi. Piye? Kowe ngerti? Eyang Pramontonegoro, Eyang Pramontonegoro, Eyang Wilomarta. Wilomarta piye? Dosa lan lupute apa nganti kapocot kalungguhane kan ora kanthi dasar kang gumathok waton. Ngedungake kasudirane. Lah kuwi wis tuwa. Wong iki nek wis tuwa iki wancine lereh ganti sing enom, ora kudu wong tuwa sing jumeneng patih. Nadyanto wis tuwa, ragane ora ngukup nanging akal, budi, nalar, pikiran kawruh iso digunakake ana apa? Lah sing luweh sing gidas trampil, sing luwih pinter kaya ingkang Minulya iki ana kok dadak golek sing tuwa-tuwa. Pinter. Kowe kondo pinter. Ngene. Kowe saiki bali yo. Aja nganti kluruk ana ing Padang yen isih ana Patih Indranata. Surontani gelem bali yen pangiri wis lengser saka Padang. Lajos. Diantep tanganmu. Ya ngono kuwi nantang karo aku. Masot. Hus. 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 Out. Pas. Pas. Mantep. Pas. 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 Ada pas. Awas, awas, hus, ah, wah, wah, hus, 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 hut, wah, ah, wah, rasano, oh, atas, atas, weh, jauh, hus, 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 awas, hus, awas, hus, wah, yo, hut, wah, wah, ah, hus, hus, jebul Padang ketekan mungsuh jago kate wanine ngejak kancane Benowo Benowo Dimas Benowo apa kowe lali Padang kuwi negarane sapa iki titilarane Kanjeng Rama Sultan Hadiwijaya nek kowe mah ngebak perang rene iki kepiye to Benowo Kakang Sultan ngawanti pura dudu aku kang sing nglar saka wasiating Kanjeng Rama Hadiwijaya nanging slirane cetha dak sia marang kabeh para sesepuh. Saiki buktekake wae. Antek-antekmu apa balane Benowo kang isih ngadeg ana ing palagan iki. Mingkem lambemu. Ora usah kakehan bangal. Ayo adepi Sultan Ngawantikura. Buktekake sapa sing trep lungguh dampar ana pacak. Bocah cilik wani marang wong tuwa. Thank you.
Mau biar. Mong semono tok gini. Bos, mau Push! Aku tandingmu!